Aku ya seneng nyawang buri kowe mumbul nak kene nosok wos. Seneng aku iki. Mbok pilihke penyanyi loro jan gelungane to rek. Deloken iki. Gelungane piye, Pak? Kaya letok. Oh, ya ora. Kok letong pripun to Pak Leh ku dandan ket isuk. Kawit subuh kok. Sing iki jan kaya neng palur kae jaman dhisik. Apa, Pak? Sing cing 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 cing. Nah, kejaran. Iya. Apik iki bojomu kae lho, Pak Apik. Ya lahir awakmu. Gelungane apik, wis kei kembang sembojo, sak kijinge to kae. Ya. Nduk Mia. Nggih. Sing iki mau Tia. Dadi Tia dalem endi? Kula mberan Ngawi. Ngawi sampean? Ngerampal. Ngerampal. Iki ngaturke uluk salam sliramu mewakili kanca-kanca dateng Kang Mengku Gati Pak Karmijan. Halo Pak Karmijan. Sing nika. Wah, juragan bakso lho, Nduk. Nggih. Pantesan niku wae undangane bakso. Kula kepanggih Pak Karmijan ki pas nujono Kalimantan. Piyayine jan gemati sugih ora mekakat tenan kondo eneng Kalimantan kono. Tur piyayine ki karo Piyai Putri ngono anu Nduk. Setiti. Dagangane lah. Lho, Pak Karmijan rogoh-rogoh rek. Rogoh-rogoh. Nyapa? Kukur-kukur Nduk. Kae kukur-kukur rogoh-rogoh. Muga-muga Pak Karmijan kalian Ibu awet gagah awet sehat, awet momong anak putu rezekine tetep kathah berkah lan melimpah. Amin. Kadang besan ugi Bapak Ibu sehat nggih, Pak Bu. Pak Parno kalian Ibu Parni. Lah sapa ta? Mbok nek ngekeki catetan iki sing cetha, catetan keleru ngene kok senengane. Nggih, Bu, Bapak Parno kalian Ibu sehat selalu, awet momong anak putu. Mas manten, Mbak manten. Halo Mas manten, Mbak manten. Sip pokoke ya. Nggih, Mas Aziz kalian Mbak Pak kuwi Sawati. Sinten? Sapa, Pak? Lah iya Pak, Mbak Listiawati. Sakinah mawaddah warahmah ya Mbak Mas. Nggih, tentrem ayem, langgeng lestari katresnane, langgeng lestari bebrayane, ayem tentrem uripe, slamet donya akhirate sakdon sakturune Allahumma amin. Ora arep meling, ora arep nuturi, mung siji wae kanggo sampean, aja pegatan. Pun nggih? Wis. Wis iku ngono ora usah nggurui wong saiki. Wong saiki sekolahe pinter-pinter ora usah diguroni ya. Sing penting mung meling wae siji aja pegatan. Wis. Sakinah mawaddah warahmah. Mia lagune apa? Napa Dek Tia? Napa? Oh, apa? Permintaan lali janjine. Lali janjine. Sing ngersake sinten? Juragan bakso. Aku ora percaya karo kowe. Nggih. Pak leres ngersake lali janjine. Non entit mawon. Entitno kok senengane tuwek tumbak cucuan urip sisan. Senengane. Sirku tak apusi ngono lho. Ora iso. Lho rupaku kaya entit ngakon entit. Lha aku ya sedih aku. Wong jenenge aku kok ning kene kok arep diapusi. Ora iso. Niki entit saestu, Pak. Kowe iso entit ra? Dereng saged kula, Pak. Kowe iso entit ra? Ora iso. Kowe iso entit? Gak iso. Kowe ora entit? Mboten. Dereng. Ngapunten Pak, penyanyine mboten saged entit, Pak. Non? Saged anu, Non? Sing iso sapa? Mesti saged. Saged niku. Ajeng. Oh, lha nika senenge makane kancane. Burung anak sing iso penyanyi. Dereng. Nggih, diganti napa ngoten, Pak? Anu, nek balik langkah terus piye hitungane ngono. Ya senengane Pak Karmijan iki kaya
Tit, gur teko sing nandur ngono kae lho iso ta? Gur, heh? Dereng. Sing nandur pari lemu-lemu kuwi sapa entet? Ngono tek ra iso 100.000. Apane? Kae lho raga-raga. Lho Pak Karmijan 100.000 dit apa? Penyanyi iki mulih tak kira tuku kulkas ya Nduk ya. Mitereng tanggalangot. Wilahane iki dibalik tumpang kene. Kaya Pak, nah dadak wis tak omong itu. Nah, ngono kuwi. Nek kurang banter karo nuthuk ndase kancane ngono. Nah. Ragil kuning ngopati. Endrane Panjiasmara kang membo dadi wong tani. Sang Tyayu Srukasmaran hanengga tegalan sabin. Zaman semono iki sone ora nganggo diesel, nganggo aki. Akine entek dadi kudune wis metu AC. Wis namara sang Panji. Tekan nam anangga tegalan bindang pisan rakil kuning yekti takkan ngerti jur bali jur ndangu si entit kang lagi nunggu. Nah, sing mburi sing wis iso ngabari karo penyanyine. Permintaan tuan rumah lho iki. Aku sing dadi Panjiasmara bangun. Nggih. Ning wis pembala rupa dadi entit. Nggih. Lah sliramu ragil kuning. Nggih, pripun iki? Ragil kuning iki mbane ragil kuning, lah iki sing lara kuning. Nah. Ragil kuning. Kowe teko entit. Oh, nggih. Ya. Mengke kula dituntun nggih. Lah picek apa piye kok? Maksud nyanyine ngoten lho. Ayu-ayu kudu. Ya. Pripun? Sing banter. Nggih. Tapi mikir rada adoh. Munimu apa? Entit. Lho kok kene krungune silit. Dadi rada adoh mikir. Oh iya. Antit. Ngono. Ya. Drame malah mangan. Ya Allah, Gusti, paring ana bojo neh sing ngedram kae. Ki campur sari ki kondang 18 sebelum Masehi lho, Cak. Ya gone wis lumuten ngene iki ora wis. Ayo, baleni, Nduk. Baleni, nggih. Miknya jokone kono. Wong donya ngene iki kesenian apa? Aku sing maune normal. Nggih, dados. Dadi entit ki terus dadi sikile pek-pekoh. Nggih. Awake bungkuk, tangane kepleh. Amin. Iki prahmen, Mas. Oh, prahmen. Masya Allah, iki prahmen. Aku neng aja pelek aku tuh, aku neng Mas celuk Gus lho aku ki. Gus. Agus Buntung. Terus suaraku ki bindeng. Amin, Reng. Amin. Emone amin apa?
Mama. Apa ya? Aku ora njaluk apa-apa, Tit. Lho, kowe nyeluk aku ki enek apa no Nyah Ayu? Kene apa-apa? Lho, kowe Oh, sing nandur gedang. lho kowe kuwi lak bae gak mau buat nek bo. Hanya bu ni bu buat ni no no. Maune kupingku ya normal kok dadi ngene. Lho kaya namanya mana? Iya, nggih. Kowe ngerti apa ora aku apa? Mboten. Berarti kowe mbok awur. Aku dhewe sing ngomong ya ora ngerti kok. Yo. Sing nandur Yek nak nun. gedang Gedang. gudi Gedang gedi. gedi. Gedang nge mak ngarep iki. Dawa Enek nyebute nah. Enek semute ora. Enek semute lho kok bindeng. Anakku bindeng. Lah nek piye? Anak semute ora. Aku bindeng kok. kuwi sapa ante. Waduh, nak pasmu dawa. Dawa cek enom iki. Iya. Kowe laire setu ning mbokmu ngedene kawin senen. Lairku Jemak. Jemak. Jemu ah. Lah iya terus akhirnya mlebu meneh to ditokke setu ngono. Ya wis. Apa iki? Lopo? Kowe takon Pak sing ngandung gendang ya Nyayu. Kowe takon sing ngandung gendang iki sapa ngono? Gedangi apa? Kowe takon sing nandur gedang ki sapa? Oh, ngono. Oh, tak idoni meteng kowe engko. Ya bar. Nying nandur ya yo. Me ya ni nying nandur ya ni yo. Me ya yo ni yo. Angel ni nyoli. Angel ni nyoli. Sing nyoli apa? PN kabeh angger dijoli. Sing dijali apa? Gedange Oh, gedang aku mau gedangi. lah gedang sing endi? Oh, kacang ya. Ora gelem. Gak gelem. Mari. Liyane ya? Heeh. Iya. Ngene iki lho, kudune mau ki nggawa mbok ing gandhen sisan kok. Lah nggih to. Sing kompak. Pandangan mata ki lurus ke depan. Baleni nduk. Aku kok enggak suka. Iya. Baleni to. Ayo Siap nggih. Iya. Iya. Enek kereta. Sik to, wonge jek urip kok. Ana tak ngono meneh Nyayu. Nggih. Ya, layeren. Sing nandur Tak nur. kacang Nganyeng. dawa-dawa. Waduh, Heeh. nganyeng dawa iki. Penak dawa. Nek nganyeng dawa nggo mlaku kok pindah-pindah. Ya dicekeli. Sik to, krunguku ki kacang dawa penampamu piye? Nganyeng nganyeng. Kacang dawa. Anyeng. Nganyeng dawa. Nek nggo mlaku nak kemindak-mindak ngono piye? Bindeng lho. Kacang. Sampirke no. Nganyeng dawa. Nggih. Terus Kuwi sapa? Ante. kowe takon Nggih. nek nak nur nganyeng dawa yo mo. Nggih. Nganyenge enek nyebute dah. Kacange. Heeh. Kacang enek nyemute kacang apa? Sing bindeng ki aku wae. Oh, aku terus. Nying nak nur ya ni yo. Me yo ni nak nur ya ni yo. Me yo ni yo. Angen ni yo li kapan nek ora ngene pokoke. Nah, iki boloso. Iki lak ki
kiperé Kamerun kae to. Lah arep kae gepeng. Oh gawane gepeng. Oh iya. Ya ngene reng, ki karena yo wayahe ndonga jam 12 kurang 10. Iya. Aja nganti kliwat Ora, beduk. wis iki tak rampungke. Dadi tak rampungke Pak, Terus dianggep kowe iki. dhisik, kok terus kene nek wis bagian rampung. Tak tutupe ya. Ya. Si antet atine rumangsa dience nubruk sang putri diendani kena cundrek sakti badar dadi sang panji njur bali sukarena sak negari. Nyun pangapunten para tamu awit pendapatan kirang ketoprak.